Nggih. Ya. Nggih. Loro Somo wong tuane wadon. Loro Somo ki ibune Respati bapake. Duwe anak 5. Jenenge Tumpak. Terus Dite. Terus Anggara. Terus Buddha. Terus Sukra. Wis kena. Dadi 5 kuwi anake Respati karo Loro Somo, mulane genepe 7 Respati karo Loro Somo ki bapak karo ibune. Nggih, Genep dina 7. Nggih. Iku anak 5 karo bapak karo ibune. Nggih, nggih. Terus Respati Cangkrama, ngerti jenenge Cangkrama kuwi jeneng Lelono. Lelono, nggih. Basa Lelono nang tengah alas krungu swarane wong wadon. Nggih. Nangis. Nggih. Terus digoleki temu, bareng ditemu ditakoni, kowe wong wedok kok nang tengah alas ngono kuwi jenengmu sapa? Nggih. Jenengku Basundari. Nggih. Ya. Lah nangis ki kena apa mergo aku dioyak-oyak naga Candula, perlu arep dirabi, aku moh. Nggih. Ya. Lah sakmene aku njaluk tulung apa kuwi naga Candula Patwenana. Kuwi aku gelem mateni, gelem nulung kowe ning apa kowe nek gelem tak pek bojo, gelem. Aku ya ora duwe bojo kok. Nggih. Ngono ngaku iki. Nggih. Bareng iki doyan naga bareng naga Candula ki wis pethuk karo Respati iki perangan. Nggih. Naga Candula dipateni. Nggih. Guwak ngetan. Nggih. Terus ngumbar swara ya Basundari kowe. Neng diparamu tetep Pak Uber. Aku naga taun panjilmane naga Candula. Wis, Nggih, ampun. lah. Iki terus jadi Basundari iki terus jadi bojone Respati iki. Nggih. Kawin tiri. Nggih. Kawin siri nggih. Nah, kawin tiri iki. Nggih. Mergo iki njeng bojo ki gak iki wis gak ngerti sing mbok kowe gak ngerti. Nggih. Terus kawin tiri, duwe anak 5. Nggih. Duwe anak 4 gitu. Duwe anak 4, 5 tengan. Kuwi disusul karo mbok wek iki Loro Somo iki. Nggih. Sawise pethuk jebret iki arep dipateni. Nggih. Mbak Yu, aku ora ngerti nek kuwi bojomu mergo tak takoni jerene Jik Joko. Nggih. Jebulane wis duwe anak 5 kuwi to, ngono. Nggih. Ya. Saiki dadi apa-apa kowe tak pateni. Basundari arep dipateni karo Somo iki, karo mbok iki. Aku gelem mbok pateni. Nek wis lair jabang bayi sing tak kandhut. Nggih. Gitu. Bareng iki sak ora liwat engko sak patiku. Aku titip anakku 5 mongen. Nggih. Sakwise sanggup bareng iki wis nglairke sing keri kuwi kae. Nggih. Kuwi terus dipateni, sakwise dipateni guwak ngalor ngulon. Sasang ning wit jati. Nggih. Jatine mati. Mulane Karan Jati ngaran ya kubure Basundari. Mulane lailane nek duwe anak barep lanang aja dirapek nang ngalor ngulon. Kuwi marani kuburan. Oh, nggih. Kubure Basundari. Ngono lho. Lah iki anak 5 iki jenenge Manis Barep. Nggih. Nomor 2 Jenar. Nggih. Terus nomor 3 Palguna. Paguna.
Nggih. Sing nomor 4 Cemengan, Nggih. sing nomor 5 Kasih. Nggih. Lah lire biyen gak enek legi paling pon wagi kliwon gak enek. Nggih. Dina legi iki manis Nggih. zaman kuno. Paling ki jenar. Nggih. Terus pon ki Palguna. Wagi lor ki Cemengan. Nggih. Kliwon kuwi Kasih. Mulane nek Selasa Kliwon Anggara Kasih. Oh, ngaten ceritane. Ngene iki lho Kasih. Mulane dina ki nek karo pasaran tunggal apa siji ibu. Mulane kepontok tekane saprene iki mergo rak ijik Panterwali iki. Nggih. Dina ki karo pasaran di kumpulke dijodokne ora kenek. Ngono lho. Nggih, nggih, nggih. Mulane wong laki rabi kae, mboten untuk Panterwali, mboten yang sanes. Nggih. Mergo ya iki sejarah iki. Iki sejarah iki. Nek amur iso. Mergo dulur ya tunggal pak siji mbok ya dolan dinolanan to. Nggih. Ning cara dikawinke Ora oleh. Nggih, nggih, nggih. Legi padha kadang-kadang amur Senin, ya amur apa ki Selasa, amur Rebu, amur Kamis, amur Jumat, amur Setu, amur Minggu. Jadi 8 dina ya dolan dinolanan. Lho. Ora kok iki pasaran ki kudune Jembah Legi ya terus Jembah Legi terus ya gak to. Ngono lho. Nek amor olehne nek dijodokne ora kenek. Nggih. Lha lho. Mulane diarani Anggara Kasih. Anggara ki Selasa, Kasih ki Kliwon. Wong-wong sing iso ngaran Anggara Kasih, Selasa Kliwon. Liyane Anggara Kasih jeneng no. Gak Jawa. Ngaten nggih, nggih, nggih. Ora Jawa. Nggih. Ning nek anu Jawa, nek jalan terus, Oh, ngaten. nek dalan terus mesti Jawa.